السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف العبي والسالين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Astaghfirullahaladzim. innallaha ghafurur rahim. Qala ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid amma Para alim, para ulama, para kiai, para ustaz Enggang kita suni dua ipun saya kita DRI puno penggang dados dawi tokoh tokoh agami tokoh masyarakat langkung langkung panjani bobo kepala desa bobo kadus bobo rt rw studio penjabat enggang kita DRI penopenggang penggang dados aturan negari. Duh tamu undangan Kakung Putri Sepaenem lango-langkung rombongan saking Bapak Tukiman Ibu Rumini saking eh itu eh, Candi Budian, gitu ya Candigaron. Mugi-mugi ya toh, selrombongan ingkang kita hormati saged kula duaken mugo-mugo mangkel sedaya masyarakat Sodong Gumgo -gum desa sodok diparingi aman, selamat, diparingi tenang, Allahumma. Yeah. Sedoyo tamu undangan ingkang kita muliakan, gumgo -gum rawuh panjenengan dados amal soleh. Khususipun sohi bul hajat, inggih meniko bapak yamudi ibu istiah. Sekeluarga, enggak penuh penopengan, dados hajate

Matur nuwun diparingi panjang pun sehat waras sehingga enjang menika njenengan saged rangwi napa ingkang dados pun Bapak Yamudi kula nggih saged silaturahim kula monggo syukur kita datang Allah kanthi mos kamdalah alhamdulillah Allah. alamin Allahumma shalli ala Muhammad salam mugi kata tepakan datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sola salam engkang kita sedaya nderekaken dawuh Daipun lan sunnahipun lan mugi-mugi pikantuk -mugi syafaatipun. Dados intiipun enjing menika Bapak Yamudi Ibu Istiyah ngrawuhke panjenengan sedaya menika ya syukuran ning nyuwun donga, nggih to nggih. nganten loro ya kuwi Mas Imam setiat di karyan sri ayemi nggih lali kon dongake nggih Pak nggih dongake doa niku perlu nek asline niku cara ngantenan ora sah ngene-ngene bareng ora apa-apa to Mbah lek ora apa-apa to ora apa-apa nganten loro waline terus mas kawin seksi loro ijab kabul bar mawon. barang, slametan bareng ora apa dadi. Gitu, dadi. Wes ora dadi. Inge. Terus orang rawuh ke ngene iki jane ya ora Lah nah, kok slametan barang, mergo selamat gitu? Kira-kira jenengan nek ampuh karo selamat milih ibu. Bu? bapak-bapak milih selamat apa milih ampuh? Selamat. ampuh nek keterak gunung. Gitu Pak. Nek nek selamat mbok model piye tetap selamat gitu. Bela selamat itu men selamat tidak oke asodakotulil As dafil balak sodakoh niu kanggo nulak bala lek cara wong biyen niku lah ana slametan ning prapatan barang biyen nggih kaya men slamet ning dungan iki medeni Pak nek biyen nggih balak saka wetan bali etan bali balak saka lor bali wong alor ngono kae to sing repot sing lori keterak-terak mbah gitu wong iki wong biyen saiki sura saiki lha slametan niku sebab slamet Setelah berkali disini dungo, dungo itu penting Pak. Jadi dungo itu bisa ngalahkan takdir, mindah takdir itu dungo. Kalau orang-orang yang takdir ini ya perlu Pak. Jadi takdir ini pamannya nyewon saya kuduk istiar. Waduh kalau nyalon DPR kok ora ikhtiar golek masa, udah jadi paham Pak? Orang-orang jadi tuh, okeh. Wae ki presiden gurung leren wis saiki nyalon ki lak ikhtiar ten niku. Ya, soal dadine ora ya mbuh niku sing nemtokke sing nggayuh okay. urip mriko nggih. Wudu ikhtiar kuwajib. Bandane wah kok ora nyambut geh Pak, orang menotak diri sing sugih umpame. Ya tetep kating-kating to, Mbah. tapi donga niku iso pindah. So ngalahin maksudnya so pindah takdir. Contohnya kalau biar tahu diulangkan karo bahaya itu loh. Ting bahan uang ini kok. Bahaya itu Jadi takdir ini upamanya nyumun sewu. Dina minggu pon upamanya nyumun sewu. Jam sewelas ini takdirnya gigalan kelopo. Remuk berapa ini Pak Ning brubung donga. Ayo jam 11 tetep gigalan klopo, ning klopo parutan wis campur iwat. jenengane srundeng ngono lho. Donga ngge. Tak dire tetep teko. Nek orang remuk sirah. Gih betul. Lu niki conto donga e ngontel iku. Tek kula biyen yen mbah yae iki didongake Allahumma. Jeneng Rasul kene iki nek njaluk donga para menungsa tanggo teparu. Mesti ana sing diijabahi wong sementen iki. Wah, umpame Mbah Zakir ora dijabahi, Mbah Mantan dijabahi iso nek ya dongake Pak Yamudi iki sing durawuh mriki to Mbah. Niku jurusane dongane Pak Yamudi kabeh Mbah, tetep kabul ya Pak. Nggih Wula rawani ning kelompok anae dadan-dangan mandi, mandi sing adoh kae. Isa wae wong sing mandine sing ikhlas kok. Lah sing adoh kae karo Mbah karo turu lak like, ya ra isen kok okay? kae. Saking iklase merem kancane bali ora mulai bali saking ikhlase. Dadi ngrembug donga. Mula Bayu mudi nyuwun donga, nggih to okay? nggih. Nyuwun donga dateng karo syukuran. Orang syukuran itu abad pak. Sa'es itu. Syukur itu tidak harus sabar. Tidak sabar. <tuh -tuh. Ya siap-siap pema syukuran. Pemainnya Pak Yamudi ganti setahun. Iba. Ini sabad meneng. Ini Pak Yamudi termasuk pancen janiatan. Dan syukuran tadi tetap jalan. Oh no terwarap syukur ini? lombok 5 glundung ya Mbah. Lah akeh dhuite to Oke, okay? pang okay, glundung utawa 10 glundung. Rp20.000 terus ono sing Rp30.000. Wah, soleh dhuwit Rp200 juta tak syukuran. Jaruh sing gawe urip karo Gusti Allah dipehi Rp200 lawe. Jebulane lek tuku motor rega utang biro Kira-kira sik syukuran apa ge utang? nyaruta. Oh, Wo, apa lho, Mbah. Saestu. sabar iki teko dhewe, yakin to. Bojo kok galak ngremake, welek meneng to. Ndak ono, sampe iki wong kene ndak galak ndak ono. Wah, akeh. dilawan apa dimake? Omake oh, bener kuwe. Sabare teko dhewe to. Angger ah, dimake kok meneng wae wes-wesup makke meneh. Wong ngumyang asline nek dilawan malah dadi nek makke wis-wis kok. Nggih no. Padu kok dhewe lak leren. Are ngeneni sapa? Wong kono meneng wae. Nggih to? kok sing dumyang iso ngrokok. Hah? Paling jelehe ngumyang wong rokok. agar tomu nang karo ngebulke pur iso bundir-bundir kae to fiat apa sing apa nggih bener lho sabar iso teko dhewe nggih contone contone niku ngoten niku padane sabar teko dhewe kuwi sabar ngeladani bojo sabar gitu pamane ana wong loro unduh iso sabar Dewi kok Tuku ke bodrek ramari, Pak dokter ramari dicopot malah keliru. Keliru sing waras. Isih lorone. Goleke tultah sembojo ning kuburan ora mari. Ngandona sing ngandani cokotke ngemaisane mbahmu, ae malah nemen to, Kang. suwis sabar teko dhewe mak, ke takoni sing wedok, war tambake pamu. Wah, rene arene surat cocok kesoko meneng wae. Ngono ae. sabar teko nggih lek syukur wangel gitu wis ngerencana we ora Mbah. syukur niki perno nggih, syukur senyukuri perga ulah Mbah. Um. Siji nyukuri barang sing wis ana. Eh yeah, padahal jenenge diwedhus, diomeh, um, dibuju alhamdu. Wis nah, ta? Terus nyukuri sing durung teko. Isa lho nyukur sing durung teko. Upamane iki sing jenenge Dik Imam, ya, nikah kurang setahun ya Mam, ma apa mengerti to? Sampeyan lak wis seneng to? No. Alhamdulillah wis oleh calon. Lah muni Imam, ning kok gurung teko-teko, ora ngono to, no, Mam? Ki nyukuri no, barang no, sing gurung teko. Eh. Ning ana, Mam, nyukuri sing balang nikmat Hilang terus teko meneh. Ana, Mam. Oh no, bojone minggat. Ki nyut sing <laughs> luh, <laughs> oh iki syukuran oh nikmat bojone ning omah to minggat. Dungo terus bali lak syukur. Ha kuwi kelangan nikmat terus teko meneh alhamdulillah bojoku kok kledeg lak ngono ta. <laughs> Give padha karo iki. Wingene ora ana corona nikmate lak ya teko to. jalan wayang jalan dandani nganten niki jalan. Dua tahun orang dicegah, ora kok pemerintah sing ngegah ti ora corona. Merga basa coronane nono oleh lak mergo ora pemerintah to. Memerintah kan isah. Gorogoro corona. Nggene mboten Oh iki. Eh saiki keronane lunga nikmate teko meneh. Ah sing seneng ya sing dandani nganten, Mbak. Ki wingane ne lak blas nono wae ngundang to. Iki ne sing ora syukur tetap no. kualat <laughs> jake ndo sing okay. dandani Oh ya, kualat nek ora syukur, nggih. Gedhe. Pasar judule syukuran kok okay. Jadi kau naik rumah tangga ya telu gitu na. Syukur barangnya singgung teko. Kadang-kadang lombok ya. Wih abang-abangnya lu na. Alhamdulillah. Sekilo patang puluh mamu. Iya. So naik panen genas sewidak. jebane ini setengah. Gitu pak. Ini lah kadung syukur. Ini. Ini. Buka-buka paringin saya. Allah ma. Syukurannya. Pak. Ya mudi moga-moga ditampa. Allahumma. Inge okay. teng Al-Qur'an diterangke walduru Allah masalan koryatan aminatan mudma'inatan ya'ti harizqahu roqatan ming limakanin. Fakaru fakafaru bi an walhuf fi yasnaun. Gusti Allah niku wis tau gawe conto desa negara aminatan aman, mutmainatan wonge tenang. Nggih, mbak. rezekine iso e ke luar negeri, iso nge-sports luar negeri. Ning fakafarat padha ngufuri nek kok, nggih ta? Inggih, do ngufuri mati, wis diparingi nikmat, do kufur, ora syukur. Ha jare menteri-menteri kok korupsi niku lah ya bayarane nek karo kerja macul awake dhewe lah ya gedhe kono teke. Nggih ta, Mbah? Kok terakhir kok ngerti anggon TVe. Ghibaden. Eh dege, kok pemerintah jarene anti korupsi, nggih, Mbah. Eh korupsi. Ayo, ngono pura dipecat ya si, ora bayar, ta, Mbah. Mulo kula tau korupsi kula setuju, Pak Mantan. Lah nono dalane kok, Pak Mantan. Gede <laughs> ge. Padha ya korupsie dundang ngaji ngono kuwi ta. Pakai munggah burung teko ngono kuwi pokoke. Jadi, iki, ngata ngaten niku. Kula negara-negara niku wis paringi aman insyaallah. Allahumma do syukur, mulo do syukuran, negara do syukuran. Wong desa do nyek syukuran jenenge ka desa nggih. Insyaallah. Lha iku khusus Pak Yamudi, Ibu Istiah niki wis syukuran ditampa. Allahumma tambah nikmati. Allahumma jelas toh. Bapak ya Mudi iki putra siji Siji saiki wis dadi luru tambah Sri Ayemi gitu nggih. Wis ora nglairke, ora ngrumat. Ngerti-ngerti kena dikongkon nyambel ya. Alhamdulillah. Nggeh menen. Wis Disyukuri. Wis syukuré Allahumma. Nggih. Yeah. Sina mberlok kon dungake, Pak. Muga-muga uripe cah loro niki diparing panjang umur. Allahumma. Tak dongake ya, Nang. Waris panjang umur. Muga-muga sampeyan kel Brayan karo Dik Sri nganti puluh tahun. Berarti umurmu lak wis ana 20 taun. berarti dadi satu Nak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek dongake kok sidik rugi. Sehingga kek ya mbah. Kalau ngajinin kita manggung kek. Jadi jangan-jangan panggung-panggung mbah. Kalau lahiran. Nah ini masyai. Telung puluh birong. Wah pun sangat mbah. Wah hebat ya mbah. Kalau taksik deres, kalau taksik macul. Weh apa-apa gak. Kalau tidak mau ditulari mbah. Akhirnya tekan-tekan sangat kan. Kurang teluh likur tahun kan. apik Gitu nek tak dongake nang iso wae tekan 100 tahun sing sing ndongake wong semene tak dongake ji panjang murcah cah loro Allahumma sing nomor loro tak dongake nang muga-muga ning garwa karo dik siki ora nang tekan akhirat Allahumma nek tekan akhirat tetap api mak yakin apik ora ganti kok wojo ki sakaya saya elek makno wae nang. Jonang akhirat apik dhewe ngono kae. Nggih ta. Ya wis. Donga iki meneh. Muga-muga sakinah. Sakinah kuwi maknane tentrem, anteng. Allahumma eh kok tak dongake paringi tentrem anteng ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, jenengan rumah tangga sugih duit ning bendina padu neng eh. ning mbok ora duit ora padu milih endi? Milih endi? Milih endi, Bu? Asih lagi padu apa nek ora ndhe duit piye? Iki dage Ya buka-buka mawon, Allahumma Enggak, lah saya jadi jalan, tentrem betul pak. Gimana betul? Enggak, tentrem ini penting, enggak. Penting, nah ini ditunggak ke, muka-muka cah loro ini, uripe diparingi tenteram Allahumma. Enggak, tak tunggak nang nah. Tenang. biyan ini, Mbah Zakir ini rasa cepete-cepete, nah. Ini turunan Nabi, delok potongan lah ketoro, toh. Enggak, Pak Manten. Nabi Adam ngono lho maksud Keturunan Nabi, lho Nabi Adam alaihissalam salam niku niku orang pertama. Jadi jane wong semene iki asline dulur kabeh. Tapi saking akeh, lha wis ilang ning thuk-thuk gitu, Mbah. Wong saiki tekan buyut terus orang ngerti kok, gitu. tekan buyut iki kok sejede desa. Alah ah, wis ora tetep, wis ora paham. Tenen, nek nah, ora dianakke paham. Riyoni gampang bubar, meko ana sing mlarat, ana sing sugih. Lah petuk ning Mbah Rowo sing sugih ora takon, monggo ora kiltiaya bubar. Give them. Mbok nek karo urut kesono biadab ya rempuh urut sekono nomor piro ya, Rapia tamben dewe iki kanu neng dewe ning suwargane dewe nang tenan dadi dewe ngethple ngono moko suwargane ora kok ngenyek daleme wong sodonge ora daleme wong sodonge leboke suwarga ora kanggo mbah aku ora kok ngenek ora pemeneng gone dzikir nemen la kono ke suwarga niku kanu kok delokte ngen kitab niku kanu kok Omahke gaweane batane saka emas kok. Apa ana sodonge omah kok saka emas batane, Mbak? No Gek no. cara ana, no, Rok dina mesti entek. Ngerti to Pak Mantan? Aja aja teteli maling. Wonge pateni nggih. Eh, mulo apik ping ngono-ngono kuwi. Ora nang swarga ora maling kabeh geus sugih kok, Mbah. Mulo iki tak doake tekan swarga, Allah Maha Nah, pi Adam iki dewe ning swarga bingung kok. Omahe mongko saka apa kuwi? Sekbatane saka emas, wedine gitu. berlian, Panganan niku wah tenan nang. Sing sodo ngene ora ana ki swarga ana. Suk tile ana cah loro. Nek pancen ra ana su golek Mbah dzakir. Gitu, Mbah. Yakin, Mbah, swarga niku masyaallah lho. Lho bom nang nung nang, lho ora ditukokke kalung sing gedhi karo mas sapa mau? Imam kuwi meneng wae, sing penting sampeyan nang tujuan surga. Ko. Ning kono lho no, nok, nek arep nduwe bandol padha kumpul e Mbah Dzakiri tak nyunduki meng-meng. Lha <laughs> lha batale ditotone Oman nek tel siji ya ora apa-apa to. Gede dadi hebat ya. Woah sa. Wi koyo ngono tingak-tingu Jajal to nang sodo ngere duwe montor. apa duwe motor, model piye, omah apik duwite akeh, panganan kebak. Nek omah dhewe jajal nek ora tingak-tingu. Nggih boten? Tenan, po meneh enom gek tetep dingati-ngati tho yae. Eh. Nggih boten? Lah biasa ben ono. Komplek barang-barang ning Dewi kok ya tetep dingati-ngati tho. Bahasa ono terus nek miturut kan tafsir niku kalau maos niku dadi wong niku ega wekase sing kiwa ning siji terus dikaringne calon Nabi Adam niku terus kanginan dadi wong weda. Ngono lho. Ndek iki pancen mbiyen dilolos menyu ning Bodhean terus saiki mlebokke kene meneh lho Pak niku. Dadi jodhone. Allahumma. Nabi Adam alaihi salam prisa wong wedo langsung mawon ora tau Man anti kowe sapa nok? Kulo kawah. Kanggo sapa kagem panjenengan? Ha nek panjenengan kanggo kowe ya rene aku ya reneo muni Kira kronek cah-cah wedo sedo ngono cara dawe-we umpetan. Mlayu opo umpetan nek celuki. Oh umpetan apik karo bodhean ya loh. Ora gelem perlu jenengan ya sami sing rene lah ngono ta? Nye, biasanya, manut Nabi Adam. Biasa sing mara Nabi Adam Biasane ya sing lanange merang gon sing wedok, sing takon-nakoke lak sing lanang to kae. Nggih mboten? Nah biadab ngono. Lah niki, mergo apa uripe men sakinah mententrem? Allahumma kene iki. Kula tak matur karo ibu-ibu sepuh sing dadi nganten wis mbiyen. Jenengan iki dadi nganten wis mbiyen iso yo tentrem apa iso ora Tak takon. Ya. Caya ayo tentrem, kok saya ora Oh, saya ora Biar ora ndang Mbah Zakir kok. Iki bola dungake nggo tentrem nggih, Mbah. Inggih, mawa sakinan, tentrem mergo duwit jodho niki. Lah niki lho barengi tentrem, tak dongakna enak, barengi tentrem, ayo Allahumma. Biasane wong sing ora tentrem ki ora urut. Nek soreng Al-Qur'an Sakinah mawaddah warohmah. Dadi sakinah ki tentrem, mawaddah niku cinta, Pak. Cinta. Nek ora tentrem meskone ora patek cinta, gitu. Lah ono wong cinta kok ngumyang sedino, Mbah. apa ora? apa ora? wong cinta orang ibu -ibu ini kok ora ngumyang, bani ngalah. Contone ibu-ibu niku kagungan putra, nggih. Okay? Geg sasi Masa ditambi dahar nge, -nge karo nguyah nguyuh ngeten -nge pipis toh gua opo ra. Gua opo ra. Mboten mergo opo. Cinta mah. Oh cinta wani nyewo iya bah. Gajah kokno bayi umur wolong puluh dodok neng pinggirnya gajah dahar. Kapa ke? Jongrok ke? Lu cinta mah gitu. Cinta niku hebat, Allahumma. Berani korban no kok si cinta niku. rumah tangganya siji kudunya cinta. Agar cinta insyaallah datekke tentrem, Allahumma. Eh. Yeah. Nek tentrem lek ora cinta to. Kadang-kadang menungsae maune ganteng dhewe bojo kepengin golek sing gedhe dhuwur ya, Mbah. Dhe dhuwur, umur 25 mengkelung. Lah kuwi yo cocok mari cinta laku to, Mbah. menggolongke mungku maksude to, dicagahi. Maksude wis mungku nggo tekan aku sing mareke kuwi to. Gede, Pak. Eh lek ora cinta, apa-apa, nggih. Lah niku ketemu wong wedok apik men. Pakne niku ompong nggih luweh, sempet kena gawang-gawangang. Menuh apik wi. Miringo ya ora apa-apa. Kena gawang-gawangang kuwi to. Iku berarti cinta. Allah e, Ya monggo-monggo ngene nang ya. Cinta. Cintane ning dingari Kanjeng Nabi papat nang. Isa li jamaliha krana ayune. Li kasabiha krana nasabe. Gitu. Wa maliha li maliha krana donyane. Wa di kira-kira sampeyan lho. Nek sodo ngene yo wong wedok yo akeh tenan. Milih sing pitung puluh oh no. <laughs> Bileh tak kira-kira sambang milih sapa mau. Wila milih sri ayam iki mergo apane nang papat tinang. Heh. Oh atine. Teke koyo wis merah. Ki tebah. Asam urat. Aku kok tekan ndi ndi. Nggih. Kuwi wong-wong. Wah, lho, Mbah, lho apa, Mas? Niku mboten oleh mangat iwak jeroan. Wah, pancen kula jan tau mangan iwak jeroan. Iwak jeroan kan angel to, Mbah. Kuwi yo to. Ning lek metu ki disebut jeroan lho. Wis nang piring aku ngono. Niku jeroan wis dudu aku ngono. Ki jabatanan aku menika. Gitu. Gitu, Mbah. Jadi ini benar hati ini. Allah ma. Tadi muka-muka. Penting banyak anak-anak. Ayo ya ilang ya. Yang kiai buat sopo ya. Wali pisahnya. Pak Patris yang bisa dengarkan. Teluknya. Oke. Agamanya sekuat. Kalau sambil yang gurung dibucur. Atau tahajud yang masjid. Masjid yang dibucur. Yang masjid tahajud. opo sak gurunge ya nek jam 3 ning masjid neng Heh ora. Ya muga-muga sok nek wis di bojoh kok malah nemen. Ya ora kober. Iji. Ndang par luruh didongake mbake iso kerono bandane saget. Mulane iki Bu niki ndongake muga-muga niki cah loro bar dadi ganten usahane diparingi lancar. Allahumma. Inggih. Usahanya diparingin lancar ya nang ya. Terus berusaha apa. Sampai tak dengar ke. Mugam-mugam rezeki lancar. Alamak. Sampai nang milih ake apa milih jembar nang. Nang dengar Jembar. Bener. Nang ake lah menuduk neng omah. Neng jembar lah. Neng sholatiko. Orang rezeki. Mbah roho. Orang semarang. Orang gitu ke. Temanggung orang. Bener cah pinter ke mbak. Pas tau kuliah rezeki ya eke. Eh, kene jembar jenggeh padha karo iki sing dandani ngaten mesti dongane njaluk jembar ya to rono dundang rono dundang rono lak jembar nek akeh wis metu thok to mbah lha dongahe jembar jekine Allahumma mugo-mugo paring lancar nang nek yo usaha karo donga donga sing mandike jam 3 wengi 04.00 mandi wong sing njaluk wong sithik kok Jajal takoni wong sodhong kira-kira sing njaluk karo Gusti Allah ki kira-kira jam 3 akeh sing sari apa akeh sing jaluk. ayo jajal. Akeh sing sari to. <tipun> jam 09.00 awan yo kakeang wong njaluk proposal kakeang. Gitu. Mulane njaluke jam 3 ya nah. Ayo sak lurus salat terus jaluk. Basa Jawa apa-apaan. Alhamdulillah, menena Ya Allah, kula badhe Ora apa-apa bahasa lho, nang. Ha to, wesane arek macam, jam 3 teko gelap kowe. Gitu. Eh, ge de'e ya. Tetep ora Syukur sampeyan sing salat jamaah karo terus sampeyan dongo, terus sampeyan sing sampeyan sing ya Allah. Muga-muga diparing dhuwit sing kathah ora Jalur karo Gusti harus ingat ke pisang, Gusti harus gawe gunung gawe jatat, maw sukeh kok jalur kok sidik. Jalur kok satu mihat, ya kurang. Nge ya Allah, kulah disini pun satu semihat Gusti. Oh no, singweto amin amin, mukumbuk kapul kapul ya. Oh no, berapa-apa kok bersatu oke. Oh no, nge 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 sidik, Putu iki akeh kok siti ngono. Nggih. Gitu. Eh, nggih, aja sing akeh terus Jawa ora apa, Mbah, nggih. Turu ngerti apa kliru, gitu. Turu Jawa dungake paringi rejeki sing lancar. Allahumma. Nggih. Lek-lek dunga aja kapok neng. Lah ndur kuwi lho, ora klakon 3 dina kuwi terus panen gitu. naduru klengkenge malah ana sing 10 tahun, gak metu barang. Donga rong dina ora ampun ora kabul kok sing wedok malahan wae, Mas. Wis rong dina gurung kabul, menunggu. Ah, gak ngus sapi wis mana kok. Nggih toh? Yo kudu sabar suwe, nggih toh, nggih. Mulane ta lo, bapakne melarat, anake usahane pompengan. Peng Kuwi panek donga, Bahne mlarat kadhane putune suges-suges sak buyute. kadang-kadang dungane -kadang mbahne kuwi iki. Podho nandur kae nandur klopo, nandur apa kuwi salak, nandur nangka. Ya mbahne sing nandur ora menangi amek, Pala putune sing nebas kelak ngono to kae. Malah ngumpa biar bapak melarat de. Aja aku tenanan ya ora sugih. Kuwi dongane wong tuwa nang rungokke eh konjen nyeneni ngene. Geta ba. Yo liji. Paringi sae nggih. Nah, padha kondangke iki mله momo kulo ngaji ngene iki kondangke nganteni bar dahar kok kondur kuwi jenene undangan uri ya ngono kuwi. Geta ge. Cek Sampai ngundang wang semene bang dahar, bahali kabeh, kaya sampai orang gersulo tak gelok. Nih neng, jeneng kok teka lunga ya, podo, wah itu, ngawiti itu. Ngek itu bah, lo pemengirin ngantin, aduh barangnya ya terserah. Toro iki-iki ngetekan jam lima barangnya kok kudunnya ralu ngok. Seng betah ya sopo. Ngek itu, leliki, dido ngak ke ya, pari-pari Hmm, kabeh rezekine berkah Allahumma Allahumma barik lahum wa rizquhum khalaalam thayyiban nafi'an mubarokan fi umrihima wa dinihima wa dunyahuma wa akhiratihima. Dadi di dungake muga-muga diparingi barokah rezekine Allahumma. Barokah kuwi lak basa Arab. Cara wong desa barokah wis apik saya apik. Allahumma usahanya saya sae. Allahumma Eh, Tadunga kaya nang. Eh, Tadunga kaya cetopisa nang. Jalur sini ya Allah. Paring rezeki. Sing kalal. Sing saing. Namangfaat. Ini oh no. Iso tuh. Ini orang api iso nang. Ya wak pedesnya kalal tuh. Terus durian ini mi, kalal. Ini bubuk kalal. Jajan darai telungatus antem kui. Ini orang geletak. Nah. Ini gitu mbak bila yo kalah nih orang apa itu mbak mulut di ini rapi, tuh, Mula nembungnya sing halal tur sahih gitu loh mbak oke okay. yang mana nang ini panjang ini kok dunga oke okay, karena marah ikan tuh mbak oke enggak enggak barokah ya nang yo dunga oke barokah manfaat ini manfaat yo kenyangon ya anak, kula ngaji pun manfaat nggak pemono sodakwan, mau sodakoi manfaat ngono nah, Enggek iki tukurak kok entek-entekane ora manfaat lah. Ana ono ono ngenehane udhis kuwi jenengane. Eh kira. Nek kon lere ya ora gelem nggih. Nggih, kula barangke ya ora leren, udude mengko ya watu watu asline niku. Kula mri mikir watu e dhewe udude dhewe kok. Wong sing ora udud ya watu kok. Mula kula ya tetep ududen jaran. Wah hasilnya udhati yang kentek-ntek kok, ah tenan udhati mbah, tenan sepuluh, sepuluh tahun ibu mbah, Wih wes oleh pitung juta jajan lah wes oleh sapi pirang-pirang toh, wes kadung lho. Lho jawabi toh, kadang-kadang mbah puncul, oh nasi ngitu me pitung juta mbah, puluh tahun aja jalan. Wali udhati wes tahun aja jalan, lah gitu sapi seolah akeh itu mbah. Kasep pokwis bubar. Ngom-ngom manggfaat Allah mah. Ya kalalan, toiban, manfaat barokah Allah mah. Ya tak dunga ke ya. Ngom-ngom paringi sayang. Nih yuk wih. Nih wisi paringi. Kupama sugeh, kupama dalem neng sodok ya. Ojo lali karo pak. Sama mau? Tukiman ya. Hmm. Uh, uh. Mbak Mbaknya sambil yang ya kudung kawang kawang. Ngawah undah ya Eh, ya udah ya. Nanti muka-muka mbak Allah. Allah mah. Ya, dunga ke ya mbak ke. Kalo kan lehek adingan, ternyata dunga saes tuh. Kawang-kawang mah-mah kok ya mbak. Dunga muka-muka, kabul. Ini rezeki nang ya. Hmm, lancar. Ini ngesyukur ya. ku ora syukur iso ora iso tenang hari iki. Di doake wae nasape muga-muga saya saya apik nggih, Mbah. Iso wae nasab saya apik iki, Pakne nyalon RT ora dadi, Mbah. Anake yo dadi presiden iso. Ha mang takoni Pak Jokowi kae, eh. pakne presiden apa ora? Pak Harto pakne ora presiden, Pak Yudayono yo presiden gitu, Pak. Nggih.

Ya, apa masalah. Eh, Saya penting putrane kon ngaji nggih. Eh, iso ndungake jeneng to. Nang bali. Ndungake, Allahumma. Hmm, nggih. Terus ngoten niku, sekolah nek iso yo, Ura, Inge, bodo, S3, <laughs> S3, nah, ya sampeang kuliah ora neng. Ora, padha mbah dakir. Nggih, kuliah kok. S3 kuwi. S3e, mbah. ya. Loke kan Pak Mantur Klodok. Kulo yo kula niku gadah kanu kula mbelak. Bar kanu bar mondok terus kula kuliah antar titel BA, kuliah meneh DRS. Wis maratuwe BA, anak siji bapaknya anak-anak Mas Jembene. Ya, keto DRS yo, di rumah saja wong wis de anak kok luka-luka dumiang. Nah, tugake munggo-munggu putra sampean sok yo sekolah iso kuliah, kan? He lancar. Allahu. Nggih. Oh saiki kok ana S3 ana SPDI barang, Mbah. Kulo kepengin ndundang syukuran niku, lho, dodol lulus ngoten niku. Teng Kendal, teng Temanggung, nggegelang merang niku tak takoni. Eh syukuran, Mbah. Niki nganu. Mbah Jagir, anak kula lulus niku SPDI mun ngono. Jenengane SPDI, Mbah. Wong boten, kula namung PDI mun ngono rapopo. Dadi pakne PDI Anak-anaknya kagok es, mbah. Nah, es kuliah ya, mbah. PDI-nya no rasah kuliah. Agar peminu terus daftar ke, dati ya, mbah. Ini gom-gom kuliah lancar, Allah mah. Ngurang-ngurang, tak duka. Okay. Allah mah. Oke, okay. nasabah, rezekinah, putranah. Lu tak duka okay. ke, jalan. Woy, Pak esam nah? Pak, apa gue? Yang mudi, putranah jalan-jalan. Jangan-jangan putranya ukeh atau semuanya. Rolas, tidak apa-apa, tidak apa Eh, tidak ada apa-apa. Kalau tidak ada rencana Rolas, nyatanya kuliah KB sih, Pak. Tapi sekarang di mana, si Jiwani, ayo Akeh gemati itu, Pak. Milih dia, ayo. Si Ji Kandaliwani, besok akeh gemati. Milih dia. Ya, milih yang gemati itu. Wih serolah sepeda isu ngedit sekat-sekat, apa orang-orang tua karik dolan terus, Pak? Ya, apa-apa lah aku tahu, dudang-dudang yang kedal kayaknya. Ini Pak Madan, syukuran di Putra, payung ngadut pisang di Putra Tiga. Setri nekale, kakungis tunggal. Lah, undang-undang kulon ini ku, mpun SMP, ampun mpun gagah-gagah ini Mrene gek, cileke ya koyo i tanggane le repot kuwi. Lah e, kok koyo i piye wong metu dhewe kok ya, Mbah. Ah tak, e, wis metu siji terus di stop. Sing loro ora kena metu, ora iso tetep metu terus metu terus kok beda. Ngerti ta? Heeh. Buka-buka paringi butuh ya. Heeh. Yo ora kudu rolas so, ya. Sak metu-metune ana. Ngerti? Pas iso metu-metu sak krasa metu -metu, Ya, pada dikabin oh, okay. ya, matu-matu terus ya, rapa-rapa dia. Ada arti Aja matu, wais akeh. Mereka isa, tak apa Ya, saya minta, di putar ya. Ya, rapa-rapa. Lanang, siapa waduh, si? Nang. Waduh, oh, ngakik, pak mantor, bapak-bapak ini. Apa ya? Lanang, siapa waduh, si? Rebukang, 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 rebukang. Atau, lori? Eh? Lanang, si. Aku ya setuju, pak, rasli. Hape. Agone nek metu wedok kok kebak pra. Ayo padha sa metu-metune kok model. Ya Itu gak ki. Alhamdulillah. ya mbah. Nggih, mbugem-mbugem dalane sing sae. Lha lha ya. Heeh, lali. Seke sono wis ora putra tenang. Ya ora apa-apa, mbugem. Mlep, sampeyan kudu gemehti wong ora ana liyane tenang. Ah nek nggonku lu gemerah. Nggih Kono opamo kono pas ragamati kono gemati. Engolah ale rapopo. Omahe oh nggih anak kula macepet-cepet Mbah. Kono jangan opo aku mesti weruh wong cepal mambus kok ngomel parani. Nggih, anake ra ono teko jiko wong biyar yo teko jikuku nggonku rek. Nggih. kata Pak niko kan enten lawuh, aku wis jiko. Aku mriko Aku ra tau nek ne, anak luwe. Oh, maune duit ning sak pra tukok diigo rek. Aku genten. Nggih. <lain> <lain> yo anak yo ora sing sengit ki nyatane. Eh ketok jajan opo ne tanamane, Pak. Ku jangan niki, jangan terong, ya sikok. Yo bapak kan niku kok tetok jigo ya nek anak apa? Eh ketok kabeh kok, Mbah. Sing nang ngarep yo ketok, sing mburi ketok. dadi se dina iki kula kadangane -kadang mesti barang nek anak kaya karo dileki iki asline nilai iku asline niku ana apa gitu ya. Gede. Arep kira-kira Pak lan jamu di karo ana sing dipilih tenan. Anake anak, sampeyan tak dongake do gemati. Allah mah. Nggih, do gemati. Nek kula anake putune kula wis akeh Mbah. 6 iki arep tambah telu. Beneran aku nu no akeh. Sok sing nilai akeh. Wong tuwa-tuwa tomak e sulaya, Mbah. Nek tomak ki gedhe Mbah. Nek ora ngene ngene mesti muring, Mbah. Heh kula ya ora tau tomak. Nek ana tak geruk ngono tok. Eh. Lah waktu-wone wis wis ki dadjal ta, Mbah? Wong ya gawe dhewe, anak do digaweke. Wis wis tuwa sing takon nyenggling Pak Mantan. Mbah Samyang melu sopo? Muning ngono, Dek. Moga aku gawe dewi kok muni melu lho. Nih pancen bener ya, Mbak. Wis tuwa muni melu sapa? Lha Ya tak elone kabeh aku ngono. Ya wis saya Allah mah tak dongake ya. Moga oleh diparingi putra ya. Heeh, didongake. Wis. Moga-moga isane sakinah lak cinta tho. terus warohmah niku nek wong desa jenengane apa kuwi tresno eh mau kan mbah tak kira dongake 80 tahun itu eh iki nek 80 tahun iki mam sri iki wis ora kaya ngono mam namatno sing sesumur 80 puluh puluh, puluh, puluh mlakune lak miring-miring teman aku ngenyek Upo masukke srigi semur 80 tambah romplak satu miring-miring ngono kuwi awakmu saya tresno kok saya gelo mam. Hei. <tis> sekseni wong akeh mam. Gelo kok tresno mam. Kowe <tis> teh boten ngertos ya ora direncanak kowe. Ngawur. Ya kudune tresno kok model bojoke ora kaya montor mam. omtor kuwi ke nek wis dienggo 10 taun dijolke iki kena nek bojoke angel bojone kok gawa lunga atake jolke Kang jol. no, no kok model nggih oh, Mbah lho to kene jeneng Mas Gomgongan nggih masyaallah uh, umpamu <laughs> Bapak tak rene kandhane mantan cetho ya Mbah kok kandhane bendina kok wingi sore ning kentheng saiki ning kene sesuk ning mding Nek ora ngerti sing jeneng tugandu opo-opo terus wae. Mlembadhake lak saya enom to, Mbah. Wong kero, peruh nganten ngono lho, Mbah. Enom iki ngeneane Pak Mantem loge ana koronan enom tak tutupi masker, kulunggo kacamata ireng, iso dundang dik kok. Wes <hah> <hah> dibuka putih kabeh. Wes, ora. Kok maringe saene aja koyo ngono ya. Uh, eh, kira-kira krup -kira sri sri? <laughs> iki. Sriya padha imam saiki sik gandeng. Sik jejeg. Nggo nek wis umur 60 pethek ora ngene ya kin. Cara imam lakune miring-miring awakmu biasri. Isik tresno apa ora? Apik. Kuwi ki cetho ngono lho, Mam. Nggih. Lek ndak ana apa wedo-wedo iki Bujo wis miring-miring anu jor. Nek oleh undangan kan ini urak jijai tak anu? Joran joran di bujo wis tua miring-miring li melaku. Oleh undangan ini jijai para. Dituntun apa tinggal ngomah? Tinggal ngomah. Ura sah ditiru kuisri. Panjang wong tua ngalkan dana nih. Buka-buka pari kisai. Allah ma. Eh kudunek ya. Aku Tuwa-tuwa iki tetep tresno ya, so, no dindi, nengkono, takon. Mbah. Saya sayang ngulo kok. Bali saka ndi putune ning takon. Mbahmu nang dina eh, tenggen kula Mbah gaku ngono kono kon bali ngono. Basa Bali makune miring-miring tetep dinteneni kaya Mbah. Kok wis ngono kaya <laughs> okay. Okay. Pajanya, wis sanda ngono kae. Uh, kepaden nek wis tuwa niku sulaya. ngono to mamlak tetep sulaya. Jajar tau umur bolong puluh kae, tinggal katok lepis, terus kaos seporot, terus dikucir ya, tuh pak kei asing jungking guri teman, malah pala bahmo kuat nanti nang malah malah Senajan koyo kudu, iki jenane waroh mah, niku soyo kasih sayang iba, wes ora mandang ayune, orang mandang neng kari tris nani sih tak jalur langgur teman. adi tresnane Allah mah dongake jenengan Mbah. Nggih, niki koyone wis awan iki nek dongake nek kakek pas suluh yo Gitu. gitu, Mbah. Alhamdulillah. Kula pancen ben dina ngundangen pan Ngalih rono ngalih rene ngene-ngene. Mbah ya ono sing ngundang. Nggih, kula niku anu kok masa korona wis dungange darah kana sing desa, Lha adoh karo kutha-kutha teko ngaji wae kok kendel temen aku menengno. Kula tau ngebel. Wani wae watu Mbah kene adoh kutha meneng ngono sih. Nek dhelek ora wani ya Mbah. Okay. Nggih ora okay. wani. Okay. Nggih pancen kiai okay. lu beda karo ngang lagu-lagu lu tetep beda. Yakin beda. Tetap menang kiai ini. Oh, nggih okay, Kiai ora dungang tetep ngaji kok. Ngaji dhewe to ngaji yasin to kan. Eh, tapi juga ada, tidak bosan, bang, bilang amat, ada, ada, tem, kembang, Aku eh, wa, apa tukang, riok. bang, main, ponakang, botol bang, bonsit, setahun, erong, tahun, aku kurang, jangan pribon, bang, ngaji terus. Ngaji terus aku menunggu, Ngaji yasin aku menunggu, nong, riok-riok gemang riak, ya. kembang, ke, warna, ke, mangkuk, ngeri, ngeok, Ya Eh, weh. Pak Wiran iki diungake. Iki sampaik Allah mah. Eh. Ya wis ngono ya nang ya. Heeh. Adhinggo ya Eh, nek ngandani wae ngono to yake. Apa kudu dhinggo? Wong kene ya ora ngerti ya, Mbah. Nek mgomgoh mandi dungane denan, Pak. Nggih to? Kulo nek ngaji ora tau galak-galak kok. Nggih to. mawon, sante, mgomgoh mandi enang. Sing kan mandine to kan? Neng dhewe elu kuwi tak maturse aja muni tak pegat nang ya. Heeh, aja khusus aja cocok muni ngono kuwi meneng bae ya. Nggih, kok kok sampeyan ora tau padu ya. Nggih. Iki awakmu ngelu Sri kepengin mlebu swargo sih. Sedina oke, mesem ping selikur sih. Nggih. Kok kok mari. sedina sing mesem ping selikur sing tau padu. Yakin, Mbak? Deng seligur ke angker setengah jam, angker setengah jam pisan dek. Ngeleng mesem setengah jam lah, sentak gengguyuh tuh weh. Uga-uga parang hidap weh. Pun sementen mungkau keledungan lagi. Iki mes petunen, jam gali walaas. Pengajiannya itu nih, pak mantan ke bingung kok. Nek suwi mesake sing batiri ya bah. Nek sedili ke gelani sing nudak lah, repot tuh bakulon itu. Acara-acara ngaji menit sing ngundang mesti muni to. Lah aku wis perang sasi kok mak klunyuk tok ngono iki. <tuh> ya tengah-tengah maut. Kecuali nek sing duwe pesen iki Mbah mangke 14 jam tetep 14 jam. Kula nate Ahad-Ahad ketene ndung teng Mbah dunga pas ning tengah hotel niku. Monggo saksaya akeh tetamune. Niku iki nganu Mbah 20 menit, weh 15 menit kula leren. Tak longi 5. Iso wae ngandani ngene iso padha karo wong suluk niku to. suluk ge bu saged sithik yo iso, nggih to. Nggih mula matur karo sing dadi pengacara, sampeyan kepengin dungane nanggih wah laris yo tak kandhani. Pripun ngerti mangsa? Aku ngono. Mangsa gane wong deres kalih suluk gawake sing deres bubar to, Mas. Sesuk ora dundang menit, Nek sing suluk kaya ngamari beri ngono, ngaji barangnya ngono, ngaji kok gara tukang deres beri, ah, agar jam setengah papat, wassalam bener-bener. Luak-luak dong kan nige. Nge-ngom, nge-ngo sarang-sarang dong Bapak Yamudi Ibu Istiyah, Istiyah nih, dikabul Allah

Fangsurna fa inna ka nafsirin wa khdalana fa inna ka khur fadihin wa khulana fa inna ka khabirin wa rhamna fa inna ka rukimin wa rizukna fa inna ka rizukin wa ahtina wa nasina minal qawmi al-zalimin Rabbana atina fi dunya khasana tawafil fil akhirati khana tawa qina inna banar Subhana rabbika rabbil a'in sa'adu wa yasifun wa salamun ala salin alhamdulillahi wa alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh